langening kalenggiwan aglar pandan muncar tinon ler kekonang surem sara tetahan padang Bagong padha raharja sak pratamu role pamujinipun Bapak Ismaya Bapak kula Semar Badraraya paduka miji dumateng biswanipun ingkang putra Purnala Gareng wilujeng bekti kula kunjuk Rama ana maling aturake bekti lawan wong tuwa tak tampa pangestuku tambah nono nolo gareng nggih kula pundi jimat Petruk padha slamet tekamu lho wilujeng Pak Bagong padha slamet tekamu wilujeng Pak kena ngapa kowe iki kok ora kaya adat saben iki wis wancine wis arep padang ha kok kowe yahene agi arep marani aku pok jak goro-goro kok telat timen lho le ngapunten Bapak estunipun kula mriko mboten nedya anganti kalian Bapak supados gojekan goro-goro ente ngalas Sara Ramba nanging kula nuwun sewu wiswanipun ingkang putra Nala Gareng kalian ingkang putra pun Petruk Kanthong Bolong adik kula menika saya pinamung nuruti dumateng penangisipun Atmaja Paduka ingkang ragil Bagong lah kepiye kok ngejak kowe ning kene. Kersanipun Bagong piyambak ingkang nyariosaken. Bagong kowe kena ngapa drole maju mrene? Tak aturi kowe matur kalawan bapakmu. Ana dendeng saka sabreng apa rupa-rupane dandang laring dandang curika mewah pedang cucuk wesi kula srane aja sira nyucuk Sri Sedana cucukan syarat sawane wong Sukarta amung pamuji teguh rahayu yuwana bingung mana kula kedah kados pundi lah ngopo kowe kok nangis-nangis teka mrene niki gapet kula tugel tenanan jebule ora bojo kula wau matur mbok aja ditugel-tugel bae tugel tenan asem wah kula kedah pripun kepiye ora sah tawang-tawang tangis kaya ngono kuwi wah kepareng matur kepiye aja aru nangis tigang dinten kapungkur kula menika nyumpena mongko wancinipun wonten ing Puspa Tajem utawi Kadara Dasih wonten ing wanci adan subuh nalika kula gregah saking nendra isining nawala ngimpi kok isine nawala isining pangipen kula menika ngipi nek omah kula digawe mongko ewuh mantu kowe ewuh mantu enggak ning malah mung ngimpi niku lah sing dadi nganten sapa kula lah temanten putri dereng nganten makane niki kula kan golekke wah
senengamu kok kaya ngono ra. Kula niki ngertos werdine ngendikane tiyang kathah wong ipi dadi manten ki bakal ora prayoga dadeane. Mila saking menika kula nyuwun pesale bapak kula kedah kados pundi, Pak? Mareka den prayitna samureres heka bali titiyani kandhayani Trisunya Purnama sesi kilar-kilar neng tengahing latar mileng lintang Bima Sakti. Lah kok dadi kowe ngimpi kowe ndek gawe mantu mongko temantene kowe. Kamangka kok temanten putrine ora ana. Iki ana perkara sing ora becik. Ana wong sing arep njangka patimu tole. Wah. Mangga anggur sumbar mawa lindhu bumi kuncing kumaludha kuntur getut kula nuwun sewu kadoro tasih kula nembe makdeg ati kula kratapan nampa ature Bagong lha kok niki mboten kaya adat saben dara Janaka rawuh mriki kanthi pasemon ingkang kados mekaten Den. Kula aturi paring dawuh wigatosipun menapa? Kakang Semar Badranaya kula. Uruhananira Kakang kahanan negara Ngamarta lagi ora apik. Mboten sae kados pundi? Kakang Mbok Ayuwara Drupadi murca saka negara Ngamarta ilang. Wis ana 3 candra iki Kakang. Mareka den prayitna semurire seka bali. Lateng pundi dununge Gusti Ayuwara Drupadi? Wah, Dipolitan. Nek aku ngerti dununge Drupadi Mbak Yuku aku ora tekan kene. Lah pripun to, Den? Wuruhananira Kakang Semar duk nalika semono Kakang Mas Werkudara wis ngrawuhake Brahmana sewu sugata kinarya ngupadi dununge Kakang Mbok Ayuwara Drupadi nanging ora ana uga siji wae sing bisa nemokake papan dununge Mbak Yuwara Drupadi. Tumuli Kakang Mas Werkudara sowan marang ngersaning Bapa Durna supaya nampa utawa goleki dununge Kakang Mbok Ayuwara Drupadi. Lajeng kados pundi? Dumadakan Bapa Durna Walaka panjenengane antuk sasmita yen to Kakang Mbok Ayuwara Drupadi isih sugeng nanging syarat sranane kudu supaya Kakang Mbok Ayuwara Drupadi bali menyang negara Amarta. Kakang aja kaget. Aja kaget kudu nganggo tumbal. Lah tumbale pripun? Sampeyan rawuh mriki mesti ajeng ngundang kula ken ngijabke uba rampene to. Lak nggih ngaten to. Ingkang baken sedaya sampun komplit menika kula pun kantun jurung mamuji Den kados adat saben ingkang sampun kamoto negari Ngamarta. Ora kok wujud sato kewan kang dadi tumbale Kakang nanging wujuding kawula cilik. Kawula cilik. Ya ki ora liya kejaba amung Majamu ragil ya kuwi Panakawan Bagong Kakang. Iblis lanang.
Kok dadi sampean ngendika kaya ngono? Niku jarene sinten? Iki ngendikaning Bapa Begawan Durna. Durna kok sampean percaya? Nuwun sewu. Durna niku sampun merambah makaping-kaping ajeng damel cintrakaning pepunden-pepunden Pandhawa. Durna niku pun merambah makaping-kaping ajeng damel sengsaranipun para Pandhawa. Lah kok sampean tesih percaya wae? Wah, Semar ora sagelemu dhewe. Durna kae bapakku sing menehi ilmu karo aku. Banyu suci Perwitasari kabeh saka Durna bapakku. Niku rak ming Durna sing dawuhi. Banyu suci Perwitasari niku sampeyan piyambak sing ngupadi. Mergo sampeyan diparingi kalih Sang Ruci Bathara niku leh sampeyan budidaya dhewe, ora kok mergo Begawan Durna. Lah kok nek sakniki sampean percaya kalih Durna, nuwun sewu den dipun gelar, dipun gulung. Ampun watun gebyah uyah nampa crita. Durna niku mung tukang ngapusi, Durna niku cangkeme sok ndobos. Semar menapa ora? Mboten. Wah, keladuk kowe nyanyambah asmane Durna bapakku. Lah kok dadi mpen munu musika, kowe arep dadekke tumbal. Lah kok dadi mpen munu musika. Ngapa? Aku nang arep dhewe malah ora krungu informasi. Kowe arep dienggo tumbal Ndara Werkudara supaya Gusti Ayiwara Drupadi bali menyang negara Ngamarta. Tak urus iki rek. Bremorore mangus wemyu ambrengeng keti karunan kasubur Jrenggeng tumingan dendeng sanggup seliring malih 6 apa ya terus? Heeh. Pripun Ndara? Bagong Malang kerik tanpa tata krama. Kula mireng nek kula lajeng dadekke tumbal. Nuwun sewu. Carane cacing kepidak penungsa ora ngrasake lara ning butuh bales karo sing medah. Ana sampean mriki ajeng jagal kula ajeng mang dadekke tumbal. Nuwun sewu napa ora nek wong liya to, Den? Kula niki pun kelara-lara. Urip kula niki pun sarwa gratos. Anak bojo kula butuh mangan. Mendina menjakake kula lan nek kula ninggal anak bojo kula sing ngopeni sinten? Manuto. Luwih becik aku ngiklasake kowe ilang-ilangan nduk siji tinembang Kakang Mbok Ayiwara Drupadi ora bali menyang negara Amarta. Gedhene Koko Prabu Puntadewa ora nganti setunggal warsa bakal tilar donya. Rasik aku. Mbok sampean ki mbok aja ngoten. Durna niku mboten samang percaya. Durna niku mung tukang ngapusi, tukang icok-icok kok sampean kaya ngoten niku. Wah, Bagong ora manut aida. Mlayu to mlayu to. Wah! Aduh, piye kae, Pak? Bagong kae mengkone kecandra. Wis. Ora usah grobyakan kok. Iki lho bapakmu wis santai kaya ngene. Mergo pancen lakon iki kudu dumadi karo Bagong. Bagong kudu nglakoni lakon iki. Njur pripun? Dinteni wahyane mangsa kono le.
Kecekel tenan iki. Santai-santai. Ula kuwi Ndara Werkudara. Kuwi Ndara Werkudara Ndara Janaka. Aku kudu ndelik. Ora kena nyuara apa-apa. Duh wetengku mak penjelup krasa ngentut iki. Bagong aja minggat ketiwasane kowe. Suram tiwangkara kiken rerpangos kang layun tinyalang memanis wadanira layu kumelku cemur arep wah jan wis kok kerkosa timen lakone Bagong Pak kowe kok ger meneng wae mlayu rono kecekel Ndara Werkudara Ndara Janaka bareng mlayu rene segara monggo tak sawang kok katon iki akeh iwake wah aku kudu piye dewa nyuwun pengayoman dewa waduh piye mlaku rono kleru mlaku rene modar iki nek aku nyemplung segara ora wurung iwak-iwak gedhe nyokoti aku dadi pangane nek dipikir kok aku timbangane urip nggo tumbal ora entuk kasuwargan aluwung modar ning segara nek dipikir nyolot segara engko nek matine mati nglalu ning beda ding mati nglalu disebut nglalu ku nek glelep pancen sengaja wes tekate neh nyelametke anak bojo, nyelametke awakku dhewe. Wis ora mikir apa-apa, butuhe slamet. Urip ya urip, modar ya modar, ora urusan aku. Sebaiknya ana banyu. Waduh. Wah, selamat tinggal Petra. Wis gelem wae. Aku ana kene lho. Lho iwak gedhe tenan. Wah, edanane. Wah, iki ora gagece kaseket aku nglangi kae eneng lemah sithik kae ra. Dadi nang lemah. Mongko isih adoh lek ku nglangi mau. Kuwi wit ora pangling. Lho. Sapa sing ngentaske aku? Adalah perken Sang Warudaya pak. Lho. Wis iki sapa ngerti iki swara demit. Waspada. Aku wis nggo keris. Kiai Senggol Modot. Sing ana sing nyuwara. Bagong. Bagong kula ingkang prapta. Sapa ta? Jenggal kita.
Edan. Kono teko nek teko dengkel kita kowe. Kula niki dewa wah. Dewa ta. Iya, aja sagel wis dewa. Bukti kula kunjuk pukulan Bathara Brahma dengkel kita kowe. Kudu Bathara Brahma, sinten? Bathara Yamadipati. Saya ngawur ora Yamadipati kok kaya ngene ta. Dengane ora. Bae Kang. Kula. Lho nek Kang Prapta merpilawan jeneng kita merga kahanan ana ing Kayuwangan Suralaya kontring. Kahanan ana ing Kayuwangan Suralaya gara-gara hawa panas tumanduk ning Kayuwangan Suralaya. Sing disababake merga pamodhah kita ngatas kelawan dewa njaluk pengayoman. Mula panjaluk kita ulun nudanani. Serius. Iya. Masa ulun gara, dewa kok gara. Kula niki niku janjane niku ajeng dadake tumbal kaliyan Ndara Werkudara. Iya ulun wis pirsa. Nanging kita kudu bener. Kudu pranggon kita mlaku. Anggon kita tumindak. Anggon kita mlayu kudu bener aja ngasih ketemu karo Werkudara Janaka. Ulun iki bakal ngayomi kelawan jeneng kita. Wah, matur nuwun Bogor. Mboten nginten babar pisan menawi panjenengan ingkang nulungi kelawan kula pukulun. Ya, matur sembah nuwun ya. Pada-pada wajan. Kita ki sing kaya warna-warna wae lakon. Nggih sampun lakon niku wajibe dilakoni. Wis kita bener mlaku mangula niki. Kenceng aja mengko. Nggih. Sabanjure kita bakal prapta nang negaring Giri Kadasar. Ya kuwi papan pileng kae Prabu Kalasreng. Nggih bar niku Prabu Kalasreng kudu mbok pateni. Sabanjure kula pateni, kula sate ngoten. Hus. Aja sak geleme dhewe kita. Sabanjure kita pateni sandhangane Prabu Kalasreng kuwi nggonen. Oh ngoten. Ya. Carane kula mateni niku pripun? Kula niku wong ora ndek kadigdayan. Ulun kita ulun paringi pusaka aran Kalung Robyong Kencana. Wah. Napa ulun? Aran Kalung Robyong Kencana. Kita keprok ana nganggane Prabu Kalasreng sirna Margalayu. Pun rasa suwe-suwe kula nonton kalung. Ora tak gak tambahan ana, Bang. Brahmana rek mangun swamya ngambreng kate karonaning kasuwase kalung kok ngececeng. Kita aja sembrana kita. Kuwi pusaka nggih ning kok kula gumun pusaka kok iso kaya ngene. Pusaka kalung kok ngene iki ale nganggo kepiye? Kuwi wujudane rantai. Ah nggih ning rantene ora ana mbok ya aja ngene iki lah. Mbok ya nganggo apa ta apa ya sing bentuke iki kalung ngono. Kalung kok ngene iki. Kita aja sembrawes ulun kundur makayangan kita budal nerusno lelakon kita Bagong. Asik ditulungi dewa malah oleh dompet. Oh, wedhos kowe. Balik kira. Kok pirsa ta. Ah bocah ngerangkul aku jebule nyaut dompetku. Bocah kok copet kaya ngono. Jan kula mantan copet, makane ndelik ora tau konangan to kula niku. Lah ngapa-ngapa kula ora tau konangan. Waton aja ngasih HP kula keri teng omah.
nganti keri cilaka temenanan. Baleke. Nggih. Wah, jane iki isine ST-an kah bareng are lewat. Ya dewa numpak montor sak gelem ulun. Pun. Iki kula balekke. Enten BPKB-ne barang ngriki. Ya ngene kok. Sampun kok nyimpen fotone bojo kula. Ngawur iki garwa ulun kok ya. Widodari. Oh. Jebul dewa kuwi ana sing bojone elek barang. Hus. Ora usah diomongke nang kene. Persis e. Padake ora. Glombior separo raine. Ya Allah. Ngawur ka wis ulun kondur makayangan to. Dumeh bojone munggah. Seka Pakiwan. Yes, TK-TK nglakoni lakon ya. Ora tak gawe sedih, Ndara Werkudara pancen arep gawe cintrakaning Bagong, ayo gawenen. Gawenen nek iso. Sing penting Bagong ki niate apik, ora ndek kleru apa-apa wis. Tak mlaku ngulon mbok menawa entuk trontong-trontong sulai kepada. Buta Pandha tata gate Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Latala wah kepasang yudya katujuh ing inunggonku ngopadi sendang pitu cacahe wah eneng dalan ketemu mangsa wah mongko ginuk-ginuk tak sawang daging akeh daging gundulmu kuwi iki lemak. Wah, ora salah. Aja iki mung gajih, tok pangan mung ngendal cangkemmu kuwi. Sapa kowe buta? Aku Prabu Kala Sreng. Wah, iki sing tak golek. Kowe goleki karo aku. Ayo. Kowe arep ngejawab wis. Di negaramu tak jaluk. Kepiye? Negaramu tak jaluk. Oh, mangsa Baranga. Kowe arep njaluk negarane Prabu Kala Sreng ora bakal iso. Ora bakal iso kowe nrenggalane kridaning Prabu Kala. Ayo! Tenampuh iki kalung. Agiki weruh kalung kok lain daripada yang lain. Modar kowe Prabu Kalaceng. Prabu Kala Sreng. Tak geleme dhewe ora. Ben ora tak gengene ora sisan tak geng kemundak bapak utawa aku ora iso tentrem. Nggone sandangane mangsa. Waduh. Bajigur mekutane abot tenan. Agi weruh. Ngene iki rasane dadi ratu. Ya. Aja takon dosa. Ingsun Nalendraing Giri Bajra. Nalendraing Giri Kadasar. Jenengku Prabu Kala Sreng ya. Iki tak sengaja tak templeki variasi.
matane prajurit tak cototke tak templekke mbathuk ben. Mosok Prabu Kala Sreng tok. Ya ingsun Prabu Kala Sreng ya Prabu Jajalanan. Keri dhewe jeneng Keri dhewe jeneng Baku. Awak nganggo jeneng Pathokol Baworsari. Awas aja kewalik. Aja ngasih engko nyebut pakon anu Pathokol Baworsari. Aja ngasih kewalik Pathokol. Aja ngasih kewalik. Amok Suramrata Jemrata. Mereno semupayang aruno kadinetraning anggarapu sabdaning kukila ringkan ikara saged kene donganing kong lir wuwu sing bene panca edan menungso ora tan sapa kowe wani gawe keraman negara Giri Kadasar ya iki Prabu Pakon anu Pathokol Baworsari ya Prabu Kala Sreng ya Prabu Jajal aduh mekutane abot tenane asem sawoe Patih Giri Bajra Patih rumeksa praja rumeksa ingsun lakune sanga hop angon hop arep apa edan kowe sing wis mateni karo ratu Gustiku Prabu Kala Sreng ya dasar pranata ndi negaramu tak jaluk negaramu dadi regemaning riyole tanganku negaramu dadi regemaning Prabu Baworsari ayo langkano bathai Patih rumeksa praja lakon Oi. Aduh. Kalah to kowe. Irungmu tak kalah kowe. Ora iso ngapa-ngapa. Aduh. Gelem sita karo aku. Sinuwun nyuwun pangapunten. Kok entuk siung barang ki saka ngendi iki mau? Iki siung babi. Kalunge Prabu Kala Sreng tak templekke ning nggon entuk. Edan. Rambut barang gondrong. Iki udu rambut. Lah niku napa? Sapuduk. Ayo. Ana ngendi durunge negara Giri Bajra ta? Giri Kadasar. Monggo kula dherekaken sinuwun. Anjing kraton. Adalah Jagat Dewa Bathara.
ana manut Ayu. Raden, sampean sapa Raden? Raden dengkulmu melocot. Sapa jenenge? Gusti Ayu. Sampean sinten Gusti Ayu? Kula pun Wara Drupadi. Sinten? Anggi Harmadi. Oh, layak to layak. Patih rumeksa praja. Teh. Ngesaken dawuh. Goblok, patih goblok. Ora ratu Gustine Manjing Kedaton kuwi melu. Ora tau melu seban. Nyun pangapunten sinuwun. Kula ngantuk saestu. Wah. Gendar ket mau nang ngono. Gendar ket mau saiki ngantuk. Kayak kakang marep nanti. Iki Dewi Wara Drupadi. Inggih kasinggihan mekaten sinuwun panjenengan ingsun Prabu Pakon Patrokol Baworsari. Prabu Patrokol Baworsari nggih. Ya ingsun Prabu Patrokol Baworsari. Ya Prabu Kala Sreng. Ya Prabu jajalan iki jajalan. Prabu jajalanat ya Prabu Tongtongsot. Tongtongsot jenenge Petruk sing. Ya Prabu Campursari. Baworsari. Wong ayu manuta kelawan pun Kakang bakal sun pundhut garwa. Ayo. Gelem apa ora wong ayu? Inggih kula purun kemawon. Allah lem-lem berjiwat boyo merat boyo ingsun boyo darat. Ya marata kake wong ayu wong ayu. Manuta kelawan pun Kakang Manjing jroning palakrama Apa rumeksa praja? Mboten. Rumeksa ingsun lakune Stranga Yawara. Ana ratu kok kaya ngene. Piye guneman piye mboten. Wonten ratu kok gagah pideksa bagus kados ngaten. Dikira aku ora krungu ngene. Wong kok senengane ora. Ayo manuta sun pundhut garwa. Kaya lagu Rara Jonggrang kae. Wes. Patih, wonten dawuh. Kowe iki dijeluki kok ngono kuwi wae. Ngantuk sinuwun. Rombonganmu kon meneng dhisik. Iki udu era Ramayana ya. Domonge ya manuta sun pundhut garwa wong ayu. Wanodya yutama ngambararum sang kusuma. Allah. Inggih sinuwun kula purun dipun dhaup kalian panjenengan. Nanging kula dereng purun leladi kelawan ngandika. Menawi kula dereng dipun wayuh. Kepriye? Menawi kula dereng dipun wayuh. Ateges sira yayi njaluk dipoligami. Inggih. Ya mengko tak golek putra putri ing endi? Ing Semanu apa ing Ponjong? Apa ing Delinga? Delinga wis nggonaku kok nggonamu ya ngapura. Ngene kok ora. Aja semen. Resiko. Nglebak wae. Aja loro. Kowe njaluk diwayu sapa? Aku njaluk goleke kanca kowe sapa? Kula nyuwun supados kula dipun madosaken wayuh. Inggih menika putri cacahipun kalih. Jenenge Putri Ngamarta inggih menika pun Dewi Werkudara kaliyan Dewi Janaka. Siap!
jaket abang tok-tok jleng. Sangka antusiase. Pak Dukuh kuwi iki. Hah? Pak Dukuh budhek. Kepiye nek aku budhek? Mboten sing. Mboten. Mboten sinono, padha aku ora reti. Sing jeneng perangkat desa kuwi wis enek sebutane dhewe-dhewe. Ngaten. Nak Dukuh ya nandika arep takon. Ngaten. Nek Pak Lurah ya nyandira ngono. Nek Pak RT nyandite. Nah, jadi tak takon nek Pak Care. Waduh. Mboten wantun kula. Ora wani kowe patih kowe rendahan kok kowe. Ya pun Kakang mangkat ngupadi apa sing kita jaluk. Ning ayo. Garwaning pun Kakang wong ayu ndak aturi manjing telenge ngakik. Tak gawa ana ing negara Ngamarta. Inggih. Ayo wis ora sanggo iringan. Inggih sinuwun. Sak menika sesuk-esuk inggih. Alon-alon awas sayakmu keri. Ketok wadak gara. Alon. Wes manjing telenge ngakik. Masra mrata jemrata. Patih rumeksa ingsun lakune Srangayawara. Wonten timbalan. Ratu kok aneh-aneh kaya ngene. Piye? Mboten sinuwun. Ratu kok bijaksana kan. Wah dikira aku ra krungu. Nggih. Ngadhep rene patih kok ning mburi. Ngestaken dawuh. Cumadung dawuh. Mangkat ning negara Ngamarta. Wigatosipun. Mboyong Dewi Werkudara lan Dewi Jaro. Nyuwun pamit sinuwun. Awas kowe. Semar Batra nggih sinuwun kok tawang-tawang tangis kaya ngono. Kula bingung kedang kados pundi. Anak kula Bagong diuyak-uyak kali Ndara Werkudara Ndara Janaka kajeng dipun dadosaken tumbal. Kagem syarat srana Gusti Ayu Wara Drupadi wangsul kundura negari Ngamarta sinuwun weladalah. Kuwi jarene sapa? Ndara Werkudara Ndara Janaka niku mung ngenut pangandikaning Begawan Durna. Mun kula emot kene mboten kenging. Dinteni ning kene, Kakang. Redo mawur mangawur wurahan tengarane ngajuret Janaka inggih Koko Prabu bekti kula kunjuk ya Werkudara ya ngapa kok ting gruduk semune nesu pasuryanmu nika Ndara Werkudara sirahe ora nemplek kelir. Wah, iki mergo gedeboke ciut. Sesuk dijembarke. Santai mawon enten kula sak rombongan mriku. Ampun kuwatos, Den. Ora glejeka. Arjuna ning apa? Koko Prabu. Kula menika damel sarana supados
Kakang Bayuwara Drupadi menika kondur wonten negari Amarta. Banjur kepiye? Nanging dumadakan ngendikanipun Bapa Durna supados Kakang Bayuwara Drupadi saged kondur wonten negari Amarta. Kedah dipun tumbali kuwandanipun Panakawan Bagong Koko Prabu. Malah edan lho. Raja Muntabler kinentap duka yayasinipi netra kocak ngundereng andir percaya kok karo Begawan Durna. Kresna kakangku. Ngopo? Kowe arep ora trima? Kowe arep ora trima aku ngelek-elek Durna bapakmu? Werkudara ngelingono sing menehi ilmu ki udu kok Durna. Nanging kabeh kuwi saka pambudidayamu dhewe. Wah, ora. Sing menehi ilmu karo aku kuwi mung Durna bapakku. Kowe iki janjane mung dijlomprongke karo Durna. Pandhawa ki dadi murite Durna. Kabeh iki janjane mung arep dijlomprongke karo Durna. Jajal pikiran. Wis ora kurang-kurang anggonipun Kakang ki ngelekke supaya aja nganti percaya banget-banget karo Bapa Durna. Kenadyanton ketoke katone pendhita apik ning kae sing putih mung sorban karo kedune. Ayo, Werkudara nek kowe ora trima, kowe ora trima kowe arep nesu karo kakangmu, ayo tandingana. Nek kok kowe nganti ngeklasake patine Bagong, malah kowe kok nganti ndadekake Bagong tumbal supaya Mbak Yumuwara Drupadi bali nyang negara Amarta iki mikir apa ora kowe iki? Aduh Koko Prabu. Nyuwun pangapunten. Nanging sak menika miturut ngendikanipun Bapa Durna, Durna meneh, ayo. Ngendikane Durna muni pisan meneh. Muni pisan meneh ngendikane Durna, ayo. Muni pisan meneh. Nyuwun pangapunten Koko Prabu. Kula kedah nglampahi kados mekaten awit sekedhap malih Kakang Mbok Ayuwara Drupadi badhe kondur. Endi? Nek pancen Kakang Mbok Ayuwara Drupadi utawa Yayi Wara Drupadi arep kondur nyang negara Amarta, ayo. Tak enteni tulung kedheping peninggal nek pancen Bagong patine Bagong iso mbalekake Mbak Yumu Drupadi. Aja takon dosa bedan dadahipun Kakang Janaka. Nuwun. Sumangga angguru sumbar molindu bumi goncing meneng Semar orang rusuh. Kok gatel kula kepengin ngonekke enem. Senengamu kok kaya ngono, ha? Monggo diwalik yoja men mboten masalah. Sopo iki? Nuwun amin pasanggli mantabe. Kula ingkang abdi wingking saking negari Giri Kadasar. Kowe aranmu? Kula Patih Rumeksa Praja. Rumeksa ingsun lakune saya. Keduren ada keduren. Ora Semar ngleje wae ket mau meneng. Nggih. Wigatine kowe prapta ning kene? Ora salah. Dereng ngantos kula prapteng wonten negari Amarta kula sampun pinanggih kalian ratu. Mboten pangling menika Nalendra Ndrawadi. Prabu Sri Bathara Yamadipati. Bathara Yamadipati gundulmu kuwi. Ingsun Sri Bathara Kresna. Walah dalah. Prabu Sri Bathara Kresna. Wigatine apa? Kula dipun utus ratu Gusti kula sinuwun Prabu Pathokol Bawarsari supados mboyong putri ing Amarta. Senenge inggih menika sesilihipun Dewi Werkudara kaliyan Dewi Janaka. Wah, jan. Woi.
Wah, edan. Semar. Sumar pripun kok? Ampun sak geleme dhewe sampean. Kakang Semar, kula. Ditutke kae lakune supaya aja nganti ana apa-apa lho kae. Nggih, Den. Aduh. Oi, oi. Oh, waduh ya ora. Oh, oi. Oi. Oi, oi. Ratu buta sapa we? Ingsun Prabu Pacokol Bawarsari. Satriya gagah pideksa Raden Werkudara. Adalah sayangku cintaku Werkudara, Dewi Werkudara. Ayo manuta ndak boyong. Ayo, ora kremah baca kana. Ai ara. Abot wayange. Sayangku sing sijine, ayo tak pek bojo yo ngansani Mbak Yumu yo. Ayo to. Koko Prabu kewiranganku, Koko Prabu. Wirang oh. Ratu dicet matamu ana Kresna dionekke dicet wah adalah ratu ireng janges ayo arep ngopo kowe ayo endi Dewi Werkudara endi Dewi Janaka ayo endi Dewi Werkudara sayangku cintaku wani mateni patihku remeksa ingsun rumeksa praja ayo aku ra nrimake kowe ra nrimake njara kuwi adi Dewi Werkudara boyong lak pek bojo mati deng aku ratu kok feminim mati dene aku drang tak minggate rono. Endi jare ndi cakra kok ora ditokke cakrane ae. Yaene ora ditokke. Oh ya ding sing cakra nggone iki wakepleh-kepleh wayange. Ayo amuk Suramrata, Jayamrata.
koden prayitna semuriris kabeh Sinuwun Durawati kepripun Kakang Semar? Kula. Kae Prabu Patrokol bawarsane ora sing nandangi Petruk karo Gareng ora bakal rampung. Nala Gareng Petruk temandang. Siap, gerak. Glia. Gendelor. Sapa iki ana menungsa gedene mung sak lengenku. Wae lah dalah aja tekan dosa sira. Sabene perbatang serampak ilang kamu tak tundun tak. Iki dadi Mbah Waloya ta iki. Lagu-lagu ora. Wis rampung gara-garane ora. Arep ngedeke Werkudara kemah meneh apa piye? Iya le entuk mata kono ki saka ngendi? Wer sapa? Kita aja ngawuh gawar ngawer anu ngawur. Ulun Prabu Patrokol bawarsaya Prabu kala serem. Rasane kene kok kudung ember barang. Ya kok pitike kluru. Badar. Kita sapa? Kita es ora saku rasane koneka. Bajangan kau. Wes Badar, wes. Ada kera. Oh menyonyo ndasku, Tru. Kowe dadak dadi ratu barang terus lehmu oleh mata kae mau ki ngendi? Ayo lehku nadal nggone prajurit. Kae terus kerismu kae mau olehmu ngendi? Dedermu keris kae mau olehmu ngendi? Nggone prajurit tak potrol. Tak banyu keras, tak bur ngono. Terus tak nggo ukiran keris. Ngawur wis ora. Kepethuk Ndara Ayu Drupadi. Wes, santai to.
Gurmara mangus mamya ngambreng-ngeng kadi karunaning kasmosi Bagong senes lho ndadak sing dadi ratu buta pokal mereka itu kula kagol kula nesu kula nyolot teng laut malah kepethuk negara naminipun Giri Kadasar malah kula sampun pinanggih kalian Ndara Ayu Wara Drupadi lanjut saiki niki mapan teng akik kula sayangku ayo metu lakone wis sambung ayo metu yo ayo metu Bagong kowe tak dhuthuk lho kowe Bagong ana akik dikopyo ayo ngen metu ki kudu di Bagong aku ra edan kowe Bagong sak geleme dhewe pun medal Gusti Ayu medal pun ora tak kopyone ana pancene anu ki ya kudu di seranani niki tengake niki wis gek gak ketokno mesake Yayi Wara Drupadi medal Bagong ora edan kowe Bagong Sedaya sampun paripurna Yayi. Inggih Koko Prabu. Kula dipun cidra dening Prabu Kala Sereng. Tumuli Bagong ingkang nulung kelawan gesang kula. Werkudara. Apa? Kowe ngerti apa ora? Bagong ki labuhane gedhe tumraping para Pandhawa. Lah kok dadi kowe malah arep mateni Bagong? Pun mboten sah. Babakan Ndara Werkudara, Ndara Janaka ajeng damel tumbal kula menika kula mboten masalah ingkang baken Gusti Ayu Wara Drupadi sak menika sampun wangsul. Ngoten lho. Ya. Tur dasare nek kula ora arep didadekke tumbal, kula ora kepethuk Ndara Ayu Drupadi. Mergo nek kula ora nyolot teng laut, kula ora ditulungi kalih pikulun teko. Teko nika lho sing perkencong kae pukulun nerada. Ah nika sing sok dadekke ada-ada nika lho. Ada-ada bubar limbukan nika lho. Wis senengamu ya sing kok. Ah sing apa sing ki Ndara Werkudara karo Ndara Janaka kuwi. Bagong aku njaluk ngapura. Iya Bagong aku njaluk ngapura. Ah ampun njaluk ngapunten kalih kula. Mang nyuwun ngapura kalih sing gawe urip. Kopat janure kuning. Selama janur belum melengkung masih bisa ditikung. Karepe sarep parikan kok ora nyambung. Entek-entekane. Kripik gedang kripik tela apa padha-padha le gorengan. Sak geleme dhewe ora Bagong. Sedaya sampun paripurna. Mugi-mugi warga ing tlatah mriki sak pengkeripun kula sak rombongan tansah pinaringan kesehatan kesarasan. Amin. Sebab ndringa menika sampun kedunungan saras. Dalemipun kilen mrika. Atur sembahan pun sedaya lepat atur kula sak rombongan nyuwun pangapunten. Salam budaya. Wis bubar.